Para pamirsa ngaturaken sugeng siang, sugeng papanggihan malih wonten ing Puspitoarto sesarengan kalih kula Ananda Sheila Fitria. Bab wigati ingkang badhe kula aturaken ing antawisipun inggih menika kolam renang cagar budaya. Para pamirsa, tumuli kula aturaken Puspitoarto sakjangkepipun. Usaha kolam renang wonten ing Mancingan 11 Parangtritis Kretek Bantul Ngayogyakarta punika salah satunggaling kolam renang cagar budaya ing Kabupaten Bantul. Panggonan ingkang strategis ndadosaken pemandangan ingkang indah. Ing sisih kiwaning kolam renang katon sawah-sawah lan pegunungan. Manuk-manuk padha mabur diiringi dening swara ombak segara. Kolam renang menika bikak wiwit jam 6 enjing dumugi jam 6 sonten kanthi tarif mlebet 8.000 saben tiyang. Pepanggihan kalih kula Nada Azhar Latifah langsung wonten ing kolam renang cagar budaya Mancingan 11 Parangtritis Kretek Bantul. Sesarengan kalih narasumber Pak Lindung ingkang kagungan kolam renang menika badhe nyuwun pirsa Pak, wiwit kapan kolam renang menika wonten? Kolam renang menika wiwit taun 17. Kepripun sejarah kolam renang menika, Pak? Nggih, kula kasih preso sejarah kolam renang menika kolam renang Tuan John Crash. Kolam sing gadah riyin namine Tuan John Crash. Terus kolam renang menika didamel kalih Tuan John, didamel uyah. Amargi segorone riyin niku celak alih kolam renang niki. Tak derenge anu segoro niku celak mriki ke mondok ke ngaler segorone. Nah, terus kiwa tengene gandeng kathah napa sumber air sing mengalir ten kiwa tengen mriki ya di kalih Tuan John dialih fungsikan didamel aliran Agem Pralon terus didamel kolam renang. Amargi damel uyah ten mriki mboten saged hasilnya mboten saged maksimal ngeten. Terus di damel kolam niki kalih Tuan John Crash wisatawan saged niki saking luar negeri ngomong saged niki kan Tuan John Crash kan saking Belanda. Jadi Tuan John Crash niku saking Belanda. Terus Tuan John Crash niku kisah wangsul. Terus dene ten mriki pun dipasrahke alih simbah kula. Kula dadi kula pengelola ketiga. Penghargaan napa mawon Pak ingkang sampun diraih? Nggih niki alhamdulillah wingi niku angsal penghargaan tahun 2020 bulan Desember, tapi tanggalnya kula mboten kemutan sekitar tanggal 27 Desember apa nggih. Niku angsal penghargaan dari Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul dapat penghargaan 15 juta untuk memperbaiki kanan kiri kolam renang yang mungkin bisa runtuh atau bisa menyebabkan kerusakan yang lebih berat biar cagar budaya ini lebih aman lagi. Rata-rata pengunjung saben dinane pinten nggih, Pak? Rata-rata pengunjung kolam renang niki nggih selama enten wabah Covid apa corona niki nggih pun menurun. Nek riyen nggih saking luar negeri kathah. Kepripun anggene perawatan kolam renang menika, Pak? Kolam renang menika dirawat 1 minggu sekali itu airnya dibersihkan. Lumut-lumut kan ini kolam renang cagar budaya jadi nggak pakai keramik jadi lumutnya cepat muncul ya. Niku kolam renang dibersihkan 1 minggu 1 kali. Itu yang membersihkan sekitar 3 orang.
Matur nuwun nggih Pak, sampun paring wekdal kangge wawancara lumantar Puspita Warta.